Lajeng pepanggihan kula Iva saka kanca-kanca saking kelompok sekawan kelas 8B siswa UPT SMP 3 Tuban. Wonten kalendhangan menika keparing kula sakonco badhe nyuwun pirsa babagan tradisi nenggak pindho. Nenggak pindho berarti anu Mbak wis 2 tahun. 2 tahun tekan kematiane sing kapindho jalan. Jadi diarani nenggak pindho. Kita sampun pepanggihan kalian Bapak Ibu Nono warga Kelurahan Giring. Saperlu badhe mawon rembagan bab tradisi nenggak pindho. Nenggak pindho kan 2 tahun kematiane wong sing berarti 2 tahun ya. Tradisi itu apa lho Mbak? Ya kulane ya diselamatkan kecil-kecilan atau sing komunikasi ora apa itu orang mampu ya ora apa-apa. Terus gone apa itu dari pengajian nekane keluarga wis kudu Sinten-sinten nindakake tradisi nenggak pindho menika. keluarga inti. Dhateng pundi tradisi nenggak pindho menika dipun tindakake? Terus anu diame keluarga. Dinten menapa tradisi nenggak pindho menika katindakake? Januari tanggal 24. Kados pundi kata urutan tradisi nenggak pindho menika? Dari urutannya dari Januari ke Januari. Kados pundi pamanggihan panjenengan babagan kawontenan tradisi nenggak pindho menika ing jaman samangke. Jaman samangke itu anu lho nek. Wong saiki ora neng kadang yo nek sing digunakake. Tapi nek miturut wong iki yo sik ana sing iki. Nek kuwi baru bakale wong sing mampu karo mampu yo ora ditindakake. Piye dikeloti dalam tradisi yo ora. Saged sampun piksa ngaturaken wekdal kangge wawancara menika. Mugi panjenengan tansah pinaringan rahayuan kesuksesan. Nuwun pangapunten menawi wonten kalahan